Lur. Ngene iki ya lho aku nak ngono. Pak aku ngantek kok wedhus gibas lur, pakai sok rumah banyu. Wis lelen. Aku lho mampu kerjane sapa nakal kabeh. Ragume wae resik-resik iki lho sesuk to. Bisane iki ana apa ngono go? Iso gumun aku. Ana jek rondok ngadoh ngono go jenira. Astagfirullahaladzim. Kok putuku yo nurun dhek. Lho ora nurun aku nek materno wong. Nggonku putuku yo nurun dhek Mi. Ya apa tanda tanya kok anake sapa? Ben nek mantu nemok kok ndi kule Mi ngono rupane le Mi amit-amit ya Allah. Ih. Lur paring ngono sabar pangono kuat yo Lur. Ini sekedar hiburan lho hanya hiburan aja. Engko semua ngono-ngono. Awan-awan lur kerja sama karo Mak Yanti. Ini Mbak Yanti. Kalau nek kono amen bengak-bengok ae ndek mau. Nek bengak-bengok. Ngerekam kok malah ngene iki piye? Jek ngene lho. Nah. Ini mesti lopo iki lah. Sing iki ngapu lur. Aku cuma bunga-bunga ae lur, sing mae gejeng-gejeng ae. Wah, aku arek ngeprope nang satu. Ya ora gelem sak-sake. Ame bodo mae diresiki. Ae lur. Nanging kene kepenak lur. Wangi. Aku direncana tapi dia ngomong urung bar. Direncana ngomong dia tuh ngomong urung bar. Nah wis 20 detik, 20 menit ya. Ampun. Wah. Ya apa lah, model apa lah? Modal mati. Enggak, buat. Enggak buat. Ambil wayang di pinggir Mas. Buat kalian aja. Masuk. Cepet-cepet iki lho. Cepet-cepet. Enggak kalian, buat kalian. Pakai itu. Ayo, cepet Pak, ndok Pak. Pak ya. Pak iki ya. Loro, do model apa nih? Pakanan apa nih kapan wedhus? Ora kakon mau ngamuk aja. Ora ae wis yo. Iki. Semake ilang iku. Ning isor. Semake ilang. Lho ngisorane rumbo gorene mbok jujungi dhuwurane tok Piye kabare kowe iki? Iku ya senengane black kian cen. Akar ngono. Ada dicekeli ngono. Ya, Dik. Ayo, Lur. Jangan lor-loran ya, Lur. Cepet, Lur. Anak teman, Lur. Ngono ku ya 5 jane. Lur. Ini, Lur. Malah sing gopo paling diri. Mbak, bojo mana to Bergeletak nang ndak bisa ya, Lur ya. iki jane kudu ganjel apa wis matek kabeh ya dicukuk engko kena utuket bodo lho. Ya cipuki kok sing mateng. Mateng wes kok jeruke kok. Kamu model apa lah, Dek bokong ndak puji-puji ini. Ada, bakane tak tutupe. Ambune kecut. Ala bodo niku lho sing kecut. Iki masih liten di sing gorene. Silite digawe sing duwe. Wong loro iki ra ono silite mbok gorene kok. Iku lho gorene saya silite. Apa to? Silite yo kantel. Tak mau nang mulai silite wong wedi aku. Kenapa kok? Wih, jika ikrar sudah. Musuh iki bokone ditinggal kabeh ku maksudnya piye ngono kok.
buah lu buah jamu wis bekak. Sesuk rono blunder oke. Gen keruk isa-isan iku. Lah nyesoke nyang kene keruk nyang gopo. Rumah sapi iki ndek iki yo gandeng. Kok bujur. Apa? Lah buah. Pak iki penyang kae. Pinter. Model apa iku? Kamu deh berasa kok kaya. Kayak bapak si ratu sambil berasa deh. Betul itu sengaja sampai ada anak tertentu yang kita ya. Oh ya. Masih nyamping keluarga lah. Kamu ora mambu kok iso? Lho, aku mambu kok. Mambu ora mambu. Wis bar mambu. Anakmu Oh, seberapa? ndek iki kok aku jiko es teh karo lisanku kuwi cete ndek. Aku digojek ora ndine. Jan kuwi cete. Gak rupuane sen. Nah, urung adu semaklum lah asep besok. Aku terus kan. Terus kok. Nyapu telepon aja jane ra bebar. Sama itu blok olah. Oh, tak ya dia. Ya kita di THR ku. Nah, mateng iki wis. Kayak air lur. Lur. Glinding lah. Nabe wis iki. Berarti jeruk enake disele lemah. Ya nek pas ngalungno bisa lho. Nang wis mateng kae. Panen lur. Panen. Ya aku ya. Turu kok kono kene ra turu. Ini wis ngapurane ini cangkeme among itu. Mbak Puci nek digrundeli. Mbak Babuti. Ora enak ya. Iya guru-guru iki ya. Iki paling mak mati nak bedon rene. Jebule malah wong ora komen dene. Ekspresi nek kan iki nang kono kok ngene. Tak jawal kan tak kan. Apa ini siapa ya? Apa Mbak Tin? Lek mi kok, lek mi. Aku nyen. Iya, wis semak iki lho. Rene lho. Neng ndi lah? Panen lur. Panen. Ya diberi beni iki lho. Ijo.
Iki jak bakale tandur lama apa? Iya mulane ngono ya tak tandur wong bakale dibutuh. Nambah puno apa? Ki jekem rendul. Apa sing brendel? Iki lho, iki kanggo ra apa? Karo sing godhok mati kabeh ya kena udan kene iki ya. Lur. Apa? Jeruk lur. Udan ndek bengi ya dong lelah kabeh. Apik ra Bu itu. Ya dikumpul ya, Jan. Bentuk saya. Iki digarui iki wae mesti kok. Sanae. Ya kok ken-ken kono lho sada. Oke sih ya, tak sapu wae kok. Kok bodoh kok terapi sing durung aku sampe iki tanggal. Apane kok bodoh. Apa bodoh. Oh, asare yang yati rupane. Ngene em doyong kadung atus sak nembok ning tengah. Apa doyong ya? Iki. Iki lho, Mek. Wis dikoki. Lah lho, Mek. Iku. Ngisor jepat. Jannya jejeg wingi jejeg ibuku ndek iki. Enggak kan ditaleni soalnya. Heeh, gak ijek empuk ngono ae tinggal gak. Ya ditaleni ora doyong. Salahnya karo sampai jane iki. Heeh. Bentar wingi nek Mak. kalau mi kok wetenge ngeleh. Poso-poso tapi aja langsung mbok Kang. pangan. Bojen baru sik pirang dina. Ngeleh lah Mak. Wong poso-poso njeki jeruk apa dipangan. Melu jago. Kowe ku asik kaliren Pak. Lho. Amit ta. Nggih. Lunyu koyoke. Lunyu rek ati-ati. Lunyu nganti aku nyikati. Ya sesuk nek wong lewat kene ndak. Kira yang cok. Mak. Wes gua anggere mek iku ora tuku lepek lah. Tuku. Wes ora. 500 juta lho, Lek. 500 juta. Iya. Barang tok Jare aku ora padol sik iki tak pangase. Wes kan ora dol-dol lah ya. Ora. Jeruk marai isine kadang dapat enak. Hari iki lho, Mas. Jono, Mas. Yo maksudnya ana rasa-rasa ya ada jeruk tak ngono kok. Enak lah jenenge wingi, Lek. Enak. Enak. Alum iku salum lagi tak enak kok nak urung alum tak enak yo nak ngaten. Sampeyan aku tak anyar ngene iki urung enak. Berarti luas sebelah kono. Nah, sini iki nembe ya. Iki karo ya. 66 ya. Seduri kupune Kayak ijo-ijo enak. Iku keringan sing sing Pak enak enggak Pak enak nang dulur sawet wis tak ngono. Mbak tak kon nulur mah ya tak kon nulur sawet. Iki apa dijikok Juli ora dijikok-jikok e. berapa menit? Kan Juli ora nek dijikok-jikok. Lah, iku apa wateku nang kene ngolek mesano kenteng tak telung mah. Jujung. Mbak sama lur. Ini ku jek jadak kono, ben didelok Mas Likin joget sik ah. Tapi jek enom jek apa. Je, iki lho buku. Mah, wis gua angger mek. Wah, ora juta. Wis angger mek iku, mek gede. Abot campur. Isine anu wae model iki ya. Heeh. Tapi kan yo aku dhewe ngetai isine malah gede isine. Heeh lho. Heeh. Lah dhewe niku sing gede kok yo gede. Aja abot iki lek gede nang ndek. Lah nyambung ae kowe. Tak iki yo tak obat nih tapi urung mati. Iya, bae ana iku iso urip terus kok. Apa terera mandi ya. Ora matine kuwi iki, tapi nek mati sak oyoke. Mau tukul nae? Ya tukul nae lah kok, Ben.
Yanti ku seneng tandur-tandur, ning ora rapi kok tomat, Bu. Taruh. Taruh tomat. Taruh lumai. Lho, tangi putuku lunyu lho, Le. Lunyu, Le. Turu kemang. Lunyu lho, Le, lunyu lho. Sama. Bareng kan. Aku ndek esuk aku turu tak orangnya aku bangun. Bar keblak kok ngono ditandek sore. Ribenan aku kan kene kan. Tak bujur bunga kok ae. Tangi tuh yo tulak nang kok. Yo wis kowe lek ngono. Jatah nang jatuh. Jatah wae ora ketemu. Ya iki berpresa pengwindo kok. Ora poso iki lah mau jalan. Ya iki lah moka. Presa menyoman. Poso setengah hari terus moka sore. Wong kaku-kaku kae. Presa menyoman ora cocok. Tak gawa apa digono papi aku ora gelem aku arep mikir nek nang papi iku kemang gelem sih. Ya namanya anu wae Pak Dia Mas datang terus Pak Dia. Nganggo iku apa cetok le srek ngono. Sandal meneh buku. Niku lawet kan. Wis go sementara gue cetok sik. Ya benteng lho. Ngono wong. Wis sik anu. Janganane lho. Iksa mbok kosek WC. Itu apa itu? Ayo iku dak ora kanggo. Ayo ngene agak iya. Lha iku mbok direndek ini. Heeh, sampe kira. Makan pola wong wis tak sangga wis apik. Ndak bojoku. Enake dipane pring selonjor. Gue blak aku lek. Iki ndek sing kayu iki. Mboten niku. Nah, ora bayar. Nyamane ditopo to. Aku ora bayar. Iki lho biji. Iki bayar ngomong diparani nang ngono. Terus aku ora bayar dibari ora bayar. Terus nanti di rumah. Heeh. Mbok aku nek dari rasa-rasa tak ya. Rumah saku tak ya nang ngarep omahe lek iki tak. Aku ora bayar itu. Mau kita pakai rukas di WA ra dibayar aku gak gitu. Mati lampu. Mati lampu dek oleh res. Mati lampu enggak? Ini apa iso HP ra iso beni. Kayak do lunga dhewe bareng. Piye leh? Wong bayar sing apik lele. Kalau lu bisa ngomong arek lele. Ya ngono. Terus tunggal. Oh, dinom tapi 6 itu dinom. Ora tak jigo. Nyangkok iso nggih dhewe iso apik. Nek kakek ini yang menyain ini kan. Assalamualaikum. Tonton pemirsa itu ditonton pemirsa. Kemarin dadian. Dadi aku. Ditonton pemirsa sing apik. Disapa sing apik aja metu-metu. Lah loro rupa kowe koyo wedhus gembas kesoke ra leren loro. Diomongi tah disapa. Lor. Ngene iki ya lho aku nak ngono. Pak kowe ngantek kok wedhus gibas lor, keso urung manggu banyu. Ra leren. Aku lho mampu kerja. Kok nakal ra kabeh. Ragume wae resik-resik iki lho kesuk to. Bisane men. Iki ana apa ngono go? Iso gumun aku. Ana jek rondok ngadoh ngono go jenira. Astagfirullahaladzim. Kok putuku yo nurun dhek. Lha ora nurun aku nek materno wong. Nggonku putuku yo nurun dhek mi. Ya Sampe tanda tanya kok anake sapa. Dene kok mantu nemok kok ndi ku le mi ngono rupane le mi amit-amit ya Allah. Ih. Lor paring ngono sabar pangono kuat yo lor. Ini sekedar hiburan lho hanya hiburan aja. Engko semong kono-kono kok anggapane temenanan ngono. Dolanan lor, Dolanan lho. Wong sing kono-kono anggapane iko lho. Gua Ini. Oh yo. iki ngonten lor, iki ngonten lor. Padahal ini Pak Ustad ngene. Malah materno wong kono-kono iku materno. Ah, Iki ora Pak Ustad. kene aja hiburan konten itu bisa dibuat nganu lho. Settingan ngono, aja jantem mentah-mentah. Yo. Mentah-mentah yo karepmu lor. Mentah-mentah kalepmu ya lur ya. Iki Mak ya Mak ya. Yo. Ngene piye Mak? Yo. Jogene sik Mak. Yo. Tangane karo ngene Mak. Alah, Ngene Mak. ora Ngene lho Mak. ngono. Ngene Mak. Ngene tangane Mak. Tangane ngene sing adoh Dik. Ngene. Ngene. Nah, ngono lur. Nyapu-nyapu.
Mertuane dijak. Dijak. Sedan. Ya terus sawer ya. Ayo. Sawer ya. Ojo iki. Ngawer 2000 sing 50 nah. Sawer ora koyo merasa biru ya. Pinter sing biru ah. Agak, nek nang ngarepku joget to lho. Oke. Di gelem aku tak nyanyi. Ya nyanyi. Yo. Nyanyi apa? Bebek adus kali. Astagfirullahaladzim. Sampun, wangi. Pindah-pindah rene Mama sawer yo. Sawer aja maknya. Ora tembok sawer atusane wong ya lah, sawer semono aku. Dikene dhuwit warna coklat apa warna hitam. Kira menit, Dek? Iki wis mbok ronda iki berarti suket tem. Sampai pohon. Wis tak abot. Karek suket Jepang barang iku. Karek ngenteni kelengere iki piye? Lenger. Nek omah tak ora mbok kon jabuti Kang Mati. Wis tak perintahe sing iki ya, Dek. Angel. Jangan iki. Lha iki apa no? Lemah padas iku. Sempret nah enak sempret. Iki sore nyempret. Kaya salat lho, ngaran sik salat yuk, do salat sik yuk. Hah? Rambutan iku. Ulang rambutan iku. Mbak rene dek diribut. Bayar ah kok 20 lah. Oh. Enggak deh. Lho nanya. Kaya. Lho rene gone nganter dhewe nek nang dalan iku. Apa lapor ono mah lunyu. Lunyu lho kono. Aku wis ber. Nang kene kok kowe nang kono. Kalur, bakal kandangan iki. Nyawet lho ora pe bodo dak. Ya nang kene. Awet lur, bodo sampe diperseni marang tuaku laut darine. Apa le sempak le? Barang ah. Jaluk persani sempak le. Tak tukokno le nak sempak kae le. Penting iso dinggo lur. Endi? Aku nek mbok WA ora ana mlebu kok. Lah tanggane ora ono ya. Wong suket tak